iki nek liwat ning berandangmu aja lali di-follow. Yo di-follow. Iki enek keindahan. Jangkrik kulino. Tunggu sejak beli omah lho. Loh, gabesmu? Apa? Bukan yang kene Iki cowok iki. Yo oke ya. Assalamualaikum. Apa tuh Pak Ari? Live toh? Ora, Apa? video. Dek ngintil. Dalem. Kan bojoku lagi men. Resto ngelas ini angel. Mantili luput. Terus opo iki? Karo sampean iki piye? Alah, 5 juta agak kuat para gue. Masa 5 juta ora lek kurang. Ora leh, 5 juta lagi dulit. Ping telu ya. Dulit tok. Taju ya. Dah. Mandek. Oh, dodok. Wis, kene. Ngenteni sapa iki? Enteni pasien. San. Kok lah nek mayit ning tengah dalan. Aku ngono ya nek masa enteni tinggal booking. Mungkin darah nih, problem apa? Aku kehabisan gaya iki. Aku arep golek rekomendasi, arep golek referensi gaya iki. Punya masukan enggak saudara? Gayamu iki paling ngomong ngono lho. Makane aku ki gawe ketok raut mukamu ki ketok. Gayamu iki monoton, enak ra ning dhuwur ya ning sor. Wis tau gaya deki yo kurang. Aku lek gaya Boleh. Ayo dijelasin jajal. yo gah wae ki nek njajal ambek aku. Aku kan mau piye yo? Kon kak iku saran ngono lho. Piye iki? Gaya deki ki yo sing ngono ka lho. Sing nek iki ngene karo ngene ka lho. Bolo, kayak joki bolo. Nyapa nih? Aku ki penak-penak ngelamun ya. Ndak kelingan. Wong kuwi nek ketempelan setan budak, nek pas diruqyah ngono kuwi setane krungu ra ya. Urip ya aja digo ngeluh sing nggawa sapa? Ngajak lho ora aku sumpah. Tiba-tiba mak teng ngono ae. Lek iso tak penging kuwi mau ngeluh. Lek ngeluh bentuke wong, tak tuwek muni ndase sampe ngeluh. Dadi ngeluh kuwi ngeluh. Goblokmu ya. Ini kan Roblox toh, Roblox toh Mi. Oh iya oblok, bukan Roblox. Lah mungkin kau yang ini kek. Tidak mungkin kita harus memakan. Kenapa bang? Ramadan. Misalnya sekali ngetuk aku atus. Kamera. Ngetuk aku atus lagi pernah. Indulita. Melo madang Kuat aset. Ini adalah oblok. Apa Mi? Oblok. Wow. Pizza. Iki jenenge jangan Aku oblok. ke pangan aku mewah, pizza dan sebagainya. Ini ki pangan aku ke ngiriman, ngono kok ya ora rapi-rapi. Iki dipakane uyah, ngono ra apa-apa lho. Jaluk ora. Tidak soro gelem ya, Iya, jak ora gelem. Kok iki angel men. Rapi-rapi lho. Tangan enak. Pangan karo depi duit semene tapi. Lah depi duit ya aku mau pangan. Wi ra gelem mangan wi. Orang ngajeni wong tuwek. Ngono ki dipangan. Apa tak jublak nih? Aku mau uang. Mangan duit kono. Muntah duit. Nyok, panganan nyok. Cangkemku kelebanan apa nyok? Pas ngablak. Makane to. Setan.
Bos ada. Ada ya ada. Tak tambah banyak kau ini sih. Gelap kan? Dari. Cuma kalau saya dengar kebiasa. Lah dhek tak kira ngerti dalan iki. Ora dhek ora mudeng dhek. Luru-luru jo. Jangan ngalas kok. Yang ngalas. Dhek bener iki saya. Ya kegunungan. Dalan ini iki, Pak. Dalan lembah kok ning wong